Semrata kaya mangkono lumampah ali Sang Harajuna kadherekaken Sang Yapana kawan ing mangke lajuti ndake Sang Apekik ingkang katuju amung ing Karang Kadempel lampahe Sang Arjuna lumebet ing madyaning wana kedadak ana barisaning para raseksa ingkang sareh nyegat lampah polahe para dubriksa pating gelur pane ayah macan sewu mungguing kerangkengan yayah kaslip berake candrani Sihan pagulingan limo Kutri
ring bosong iblis ana sar bagus. Mandek-mandek nak takoni ngendi Mas Surya aku ngaku. Buta bali takon ngendi dongo sapa? Aduh. Dusung to parat. Wadya parang sungi rajane kuting ya kala lintering moyo bali takon kowe sapa? Panengah Pandhu kekasih Raden Harjadarsana ya Janaka. Semedya lumaku nyati Gus. Ngetutake kerentek ngati jumangkeng suhu gedeping netro. Orang macut kutu bali, kutu bali. Untuk macut orang itu urut opok. Semana ke arahku? Apa mungkang tak wedin? Wewe bang, wewe putih. Ilu-ilu panas pati. Merayat lo kan tadi gos leno panginamu. Seblak teropong ajar ku anamu barat. Thank you.
Aja mati tanpa arep. Moro kaging aku wis sapa jenengmu? Arjuna kekasihku buta sapa aran. Aku dikya kala drembo moho. Ayo moro diage belakno patine rawangku dikepara ngarsa legane atiku. Adoh balang bedhomo trek sok samerke pundak kirik ngreyok bletuk. Wayang. Thank you.
ganti mungsuh, ganti mungsuh. Di sing jeneng jano, ora isa golek sing ora enak. Ing kene marganing pati, mati ya wis. Aduh ya. Okay.